Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung rumiyin sumangga kita tansah nganjaraken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ing wanci menika kita tasih dipun paringi rahmat saha barokahipun sehingga kita saged pepanggihan silaturahim leres wonten ing siang menika kita sesarengan badhe hanyekseni ijab kabulipun putra kakungipun kadang kawula sepuh Raka Mas Bakir kalian putra putrinipun Bapak Haji Sri Harjanto ingkang semangke badhe kita sekseni sesarengan mugi kanthi lancar boten wonten pambengan setunggal menapa. Kanthi menika saking raos syukur sumangga sareng-sareng kita lafataken kalimatut tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam kita tansah kunjuk dumateng panutan kita Gusti Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun samangke wonten yaumul qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Ibu bapak para lenggah samudanipun kepareng wonten ing mriki kawula ngadeg wonten narswantika sami aninji njangkepi tata-tata ingkang lumampah dening pranata adicara ingkang wicaksana kula kenen amasrahaken calon pinanganten kakung. Namung saderengipun mbok bilihaken kawula hanyuli kadang kawula sepuh Kang Mas Bakir so ibu mbok bilih ing samangke kathah manggih kekirangan sokalpatan saderengipun mawantu-wantu kawula nyuwun agunging samudra pangaksami. Ingkang sepisan kawula nderek sowan sak rombongan sae menika ingkang saking Cinere ugi kawula sak rombongan saking tlatah Purworejo lan inggih keluarga saking Kang Mas Bakir kepareng nderek angestrene wonten papan menika mbok bilih anggen kawula sowan sak rombongan kathah manggih kekiranganipun estu kawula nyuwun agunging samudra pangapunten kalian keluarga Bapak Haji Harjanto so ibu. Lumantar kawula Bapak Bakir so ibu Fatimah ngaturaken salam taklim katur dumateng Bapak Haji Sri Harjanto so ibu so keluarga agungipun mugia saged katampi kanthi renaning panggalih. Ingkang salajengipun amagayutan kalian rembak-rembak duk rikala wulan ingkang kapengker dene Bapak Bakir so ibu sampun sarembak kalian Bapak Haji Sri Harjanto so ibu bilih wonten ing titi wanci menika badhe angresmekaken Kang putra calon pinanganten kekalih. Mugi-mugi samangke ngantos purnaning pawiyatan utawi hajat Bapak Bakir saha Bapak Sri Harjanto mugi tansah rahayu sing ngantos sak cekapipun. Ingkang wigatos wonten ing atur kawula menika kanthi maos bismillahirrahmanirrahim anak kawula pun galih bakti sadewa kawula aturaken dumateng Bapak Haji Sri Harjanto so ibu. Mugia anak kawula pun kalih bakti sadewa kaijab kabulaken kanthi satataning agami Islam ugi satataning pamarentah ingkang lumampah. Mugi kanthi doa restu para tamu samudayanipun para sepuh mugia tansah pinaringan lancar boten wonten pambengan setunggal menapa. Ingkang salajengipun babar pisan anggen kawula matur bilih ing samangke sakpurnanipun pahargyan wonten ing dinten menika paripurna kawula rombongan saking Purworejo ugi rombongan saking Cinere mbok bilih sampun cekap anggenipun derek margiya Kang putra kekalih kawula tumunten nyuwun pamit wangsul wonten ing papan piyambak-piyambak. Mugia keluarga Bapak Haji Sri Harjanto ingkang kawula tilaraken tansah winantu ing sukarahayu manggih keselamatan wonten ing samukawisipun lan ugi kesok wangsulipun kawula ingkang bidal saking Solo menika ngantos dumugi Purworejo utawi Cinere mugia nyuwun doa restu saking para tamu samudayanipun lampah kawula lancar wonten ing margi selamat wonten ing margi ngantos dumugi papan sowang-sowang. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah atur kawula saking Purwo Madiwusana manggih kalepatan estu kawula nyuwun agunging samudra paksami lan kawula pungkasi
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.